jenis ringi-ringi ya dok. Lah iya ringi-ringi. Ah yang leler. Dasare suarane ya becik. Wong ya ayu gingsul barang iki marang ngangani Pak Sriono ya. Si perawan ya. Lah. Pertanyaan kene itu. Heeh. Bocah iki. Lah. Bocah lho Gun. Lawan gaitan. Loh, anu Mas Tono. Mas Tono iki kok ya ora percaya. Lah, pesona itu nek perawan. Perawan kok obrasan ya. Sik tau perawan. Nah. Mangga. Pak Budi, adalah pas metu pas cocok ya. Iya. Di pulau keterangan menika kagem Bapak Bayan Suyadi, lan di Pak Yono, Pak Koramil, nggih kagem manggi kula ki Mbak Giyo, nggih. Di Pak Hayis wonten salaman kali kula terus Pak Pono, yen menika Pak Pono Pak RT sampeyan kula sampun Pak. Awis-awis pagi. Monggo lanjut Bapak Keren. Neng pelan Pak Sriono kutute barate Pak Sriono. Seringan barate awan mau ya wis tanggapan nih saya belum serengi ya Mbak ya. Lah sesuk datu tuku kok mboten saged tumut-tumut pripun. Ini jangan lah Mbak Rata itu ramai-ramai kalah sik ya enggak, dari Boyo Pangoko sing aku andum Basuki andum amat paling teguh Pak Sriono. Nah, sudah melepas. Tak apa-apa. Wah. Dengan gong hujan wis. Masih ada sepuh ya semangat dong. Pak Karno. Manggung. Pak Tarna yang sang beda ada Mbak Rate yang kembali
Hah? Lah, iya. Jadi pengembule Pak Joko Intan nanti kira ini Pak Joko Dodo ganti ya. Wah. Wah. Soalnya kok ora pas iki kok. Mundut Pak Riyono dimanggahke. Mangga Pak Sriyono. Sistem iki nek elok iki wis kabeh kok kembul iki masuk kabeh suarane. Ayo. Namun pasan nggawa kok belani ora tau beneran kok nek basa rene Mas. Pun mang pados kiambak kula terima teng ngeson. Ayo biar tau nggawa aku dunane karo Pakmu Gedhe Griya iki. Opo lho, lokson kaya ngono. Lah iya. Mangga. Kok suarane kok iso ngampek ngene iki jamune sapa? Jamune apa ngoten iki? Jamune. Iki lek mau tono lan tekok ngoten iki jane. Jamune wak entah. Wah, ya wak entah. Bapak iki. Mulai manut batak bumi kok. Oh iya, manut arek tenego dalet dadi ora. Enggak. Sugeng lan para tamu. Sugeng rawuhipun para tamu sedaya. Ya. Kok wilujeng. Ya. Wilujeng kok. Wilujeng. Mangga. Ya. Ya, Bun. Ya. Mbah Camat diaturi dono swanten Mbak Rate. Ya. Wekdal mangke kowe ngatur. Ya.
Mangga. Ombe. Ngombe lah. Ambek paringi kerating jeng karo panitia. Alhamdulillah. Ben. Rokok paringi kabeh. Mangga. Kula dereng rokok. Hah? Oh, biasanya barate iki nek rokok iki bakone ning jaba ya barate ya. Nek ajak-ajake lah bakone nek jero barate iki beda nek udut kok ya. Nonton buka saya. Lek motor langsung kabeh ci. Lano. Ben omben. Omben omben. Ben omben. Ben omben omben omben. Omben omben. Nah, iki aku sih. Kamu tak sedang wes iki kutute Bayati gede gitu lho. Kutute Mbah Yati. Kutu tembah Yati cilik. Aku kan lokal. Tegese niku kutut kelanganane Mbah Yadi ngono lho maksud iki ya. Kayak. Arep ngunjuk terus dipakani gede kutute. Komplit buat Niku gawan kula. Hah? Gawan kula. Mau siang Pak, mboten nyata niku ta. Ya moga-moga tetap sehat selalu ya Teguh ya. Ya tetap melu aku, pakai aji-aji kabeh kita Teguh kudu katut. Wis kabeh kanca-kanca ya. Ya. Gua pinaringan. Mumet ya, Mbak. Gua bersambat mumet lah terus. Jan ngrasake. Koweran iki mumet ta.
wis tuwa enak apa penting sabar narima. Jen, jen, hello, hello. Mosek, mosek.